Udun? Ya, kula. Apa kowe sing tetulung kelawan aku? Nalika aku dipiting dening Raden Handoko iki. Jare kula niku mboten ditulungi. Neng kula niku weruh sampean niku ditingkes. Dur pawongan niku kula breke kayu niki kok malah pelayu niku lho. Gandeng kowe wis tetulung kelawan aku. Nggih. Sesulih apa sing pantes dak wenehake kelawan kowe? Kula nak tetulung niku lilo lahir batin kok kula niku mboten milik sesulih napa-napa. Sapa jeneng? Permadi. Permadi. Nggih. Permadi. Kula gandeng gedhe labuh-labetmu. Mbok menawa wae yen ora ana kowe. Wurung tang wurung aku wis tumekane pati. Mula saka kuwi wis pantes lan pas yen kowe kuwi nampa ganjaran Permadi. Walah mbok mumpun to, Den. Wong urip niku mumpun kewajibane tulung kali sepadha padha. Lah niku mau kok tiwas mapan kebenaran. Kula niku lembek mek rencek niki lho. Kula niku mireng wong do regejekan. Wong do gelut. Permadi. Nggih, kula. Aku iki anake wong sugih. Sampeyan niku aku iki anak bondo, putu duit, ponakane brat. Dadi lumrah yen aku menehi ganjaran kelawan kuwe. Napa saestu sampeyan iki badhe maringi ganjaran kalih kuwe? Yo mesti wae. Mergo wong sugih, tundunge bondo donya yo aku. Wah niki nggih gatho. Ha iya. Nggih gatho lak kula niki saben dina mek rencek sedina mon klodol teng pasar miku. Piro kayamu iki? 5000. 5000 sedina. Paling-paling entem buku mangan sedina wae ora warek. Nggih. Saiki upama kowe tak wenehi ganjaran, kowe gelem apa ora? Nak sing menehi niku lila legawa kula nggih purun. Yo mesti wae lila legawa. Saestu. Ikhlas lahir tandhing sing batik. Saestu nggih. Yo. Nggih sakniki kula nggih purun. Niki sida mangan warek kula niki. Saiki aku tak takon. Nggih. Kowe njaluk ganjaran sing kepyar apa sing kempel? Ganjaran niku wonten kalih. Ana loro. Kepyar karo kempel. Kepyar kalih kempel. Iya. Wah, Kak, niku karo ben mboten kocar kacil. Yo gen ora kocar kacil anggonmu nampani. Kula niku milih sing kempel mawon. Sing kempel. Karo ben kula nggembol niku utuh wonten lho. Saiki kowe ndodok karo ngantong. Ndodok kalih ngantong. Iya. Wah, niki. Kowe njaluk sing kempel to? Nggih, to. Lah niki nggih bejo. Mungkin kula dume kalih Pak Gun niku lho. Iya. Nggih. Nggih, sakniki syaratnya ngeten nggih. Ndodok karo ngantong. Ngantong ngeten nggih. Iya. Wah. Rezeki mek kayu sedina ya urung karuan aku untuk ganjaran. Tanpa nono Permadi. Nggih. Iki ganjaran sing kempel. Piye? Kok sakit nggih? Lho ganjaran sing kempel kok malah lara niku kok rasake niku. Yen ngono keliru anggonmu milih. Lah lak ngoten kula milih sing kempyar mawon. Kowe milih sing kempyar. Dodok. Dodok mulai nggih. Dodok karo ngantong. Lah nek sing kempyar niki mesti nggih enak kula rasake. Iki tanpa nono Permadi. Piye? Rasane piye Permadi? Kok malah krasa slek-slek. Nggih sakit niki kok. Loro. Nggih sing kempel niku loro. Lah sing niki nggih tambah sakit kok. Iki ana ganjaran mungguing kowe. Sing selawase urip ora bakal bisa lali. Napa niku? Lah niki nggih matuk niku. Iki mesti matuk mung kuwi. Nggih, selawase urip kula mboten iso lali. Ora bakal bisa lali. Nggih. Kula purun. Helm. Nggih. Ndodok karo ngantong terus mangap. Wih. Ya wis. Piye? Kali gelem opo ora? Nggih, kula gelem wong ngaji entuk ganjaran mawon. Ah, ndodok. Nggih. Ngantong. Ngantong ngeten nggih. Mangap. Kali mangap ngeten. Iki lho Permadi. Cruk. Iki wayah dite wayah sak teng alas kok ana wong sing tansah susah. Iki tugas balane wong kae. Balane sapa? Wong sing meneh ganjaran kula kempel kali kepyar niku lho. Sing kok kandhake balane balane sapa lho? Wis sampeyan iki. Sandang penganggone mohon padha.
Lho padha. Lah nggih. Mesthi sampean balane wong sing meneh ganjaran kula wau. Sing maringi ganjaran kelawan kowe iki sapa lho? Dukun niku mboten ditepangake kok namine. Sik iki sanak. Aku tak takon karo kowe ya. Kowe iki jane sapa? Kula. Kula Permadi. Permadi. Nggih. Kok ning tengah alas iki golek apa? Nggih golek rencek wong niku nggih wadol nggih mangan kok. Aku jane ngerti. Kedadian keng dumadi wiwitan inggo pungkasan. Mula aku bisa ndudut pawukon yen to keng bisa nyernakake menungso sing gawe geger ana ing trancang kencana ki jebul kowe. Mboten. Mboten. Saya maneh, saumpama nggonmu bakal ngeprok wujuding kayu kelawan pawongan iki kowe mesti bakal getun. Nggih mboten wong niku nggih balane wong sing milara kalih kula kok. Kowe rak durung ngerti to? Nggih dereng ngerti. Sopo to sak temane? Pawongan sing arep kok milara kuwi. Nggih dereng ngerti to? Iki jenenge Pangeran Galih Kusuma, putra dalem Sinuwun Prabu Wangsa Dewa. Pangeran Galih Kusuma. Putra ratu to niku putra ratu sing trancang kencana panjenengane Sinuwun Prabu Wangsa Dewa nggih ora urut tepung karo aku godang lek apamu dibakane ngawur wae sing lak lek sinten pepatih saka ing trancang kencana aku patih Pramuja. Oh jenengan Gusti Patih. Patih aku nayaka praja lho kok undang lek karo balane wong niku wae to ora. Aku ora balane wong kok mau. Ngene ya, nggih pripun? Permadi, sarene kowe wis duwe ning labuh labet mungping praja ana ing kraton Trancang Kencana, kowe wajib nampa ganjaran. Malah pun kula niku mboten diganjar, mboten pateken kula niku. Paling-paling ganjarane nggih ngoten niku wau kok. Ora mboten diganjar mboten apa-apa. Lho, Paman Patih wis ngandhakake kelawan kowe arep diparingi ganjaran malah kaporo kowe ora gelem kepiye to, Kang? Kok gegek niku ganjarane kon milih kempel karo kepiah niku wau. Sing pawongan kala wau mari ganjaran kelawan kowe nganggo kepel. Nggih, kepelan tangan. Nggih, kepel niku nggih. Ora layak jebul kowe ra gelem diparingi ganjaran kepan pati. Ora kok. Dudu dening kaya pawongan mau sing paring ganjaran kelawan kowe. Iki ganjaran tenan mergo gedhe labuh labetmu nganti bisa menangke peperangan ngentasake pap peletuning negara wujuding Pangeran apa Raden Handoko Sancaka Sancaka apa Handoko nggih Handoko Handoko kaemu senopati saka ing Trajumas Raden nggih mula kang saka kuwi ayo kowe tak kanthi munggah ana ing kraton Tarang Kencana Raden nggih kula matur tak suwunke ganjaran kowe mari karo aku. Marang ingsun apa to sebabe
nganti oneng pendopo agung parang kencono panjenengan ingsun mung tansah kelam ora mergo mikirake panggesanganing kawula oneng parang kencono ora mergo kawula ing parang kencono wiwit saka pucaing garbur merek oneng karang padisan nganti lumebu oneng sakjroning kutha goro padha ayom ayem tentrem kalis ing sambikala sing manggon ana ing karang pradisan ora ketang pangpo jiwane pakaryane mung udang duran pacul ngentutke buntuting luku nanging kabeh padha cukup padha mubra-mubru murah sandang lan pangan nanging ana sing tak pikirake perkawis menapa sak perkarane parang kencana lan trajumas sing maune parang kencana iki kawulane padha anteng padha ayong ayem tentrem ya murah sandang pangan ning ing ari kalenggan iki kawula ana ing kraton parang kencana padha kisruh padha jerit padha nangis padha ngekes padha ngikis mergo ana wong-wong saka Trajumas sing bakal ngelar jajahan ana ing kraton parang kencana mongko aku wis utusan kabeh para senopati perang senopati perang ana ing kraton parang kencana ewa dene semono siji wae urung ana sing gawa pelampuran anggone mbalekake pebarisane prajurit saka Trajumas kang bakal njara layah prajurit Trajumas padha bakal ngelar jajan ana ing kraton parang kencana mongko aku iki wis utusan marang Patih Pramuja yen dak etung wis meh ana pitung ari nanging babar pisan ora ana kabar apa meneh sowan iki anggone mapakake prajurit saka Trajumas anggane Gurdapati wis untuk kemenangan apa dhewekne karban ing musuh kowe iki aja mengguyu-guyu wong kowe iki ya duwe tanggung jawab wonten dalem sewu sih kowe iki tumenggung nggih panggula menthaing para kawula olah Belorogo gladen peperangan kridane kaprajuritan kuwi sing gladi kowe sing utusan kowe nanging apa sebabe ana kedadian ngene iki kok kowe malah mengguyu wae wonten dalem sewu mboten nami kula niku gumujeng jur kula niku nyepele anggen kula makarya kula niku mboten nami umuk lho sinau mboten nami pamer kula niku pun utusan kalih anak kula anakmu Raden Sancaka Raden Sancaka wis tau sowan nang mboten nate sowan wonten ing pendhapi Parangkencana jalaran anak kula menika lak kalebet Joko Pingitan neng mboten nami kula menika ngelangkungi kersa dalem neng nyatanipun Raden Sancaka anak kula bareng kula perintah cancuk taliwanda ndelek nentremaken praja ing Parangkencana. Oh, dadi dheweke yoga mbelani negara ing Parangkencana. Injih. Rumangsani yen kawula ing Parangkencana apa meneh kuwi anakmu. Nggih. Mesthi diketokake tanggung jawab labu-labute nrap negara, ora beda kaya bapakne ngono kuwi. Jalaran menika kalebet kusumaning bangsa. Sinten melih menawi boten tumudha taruna ingkang makarya. Nah. Kados pundi sinau putrane tumenggung Raja Wiguna nggih. Are Pangeran Sancaka dheweke wis bisa belani negara ana ing Kraton Parangkencana. Ya no? Sinuwun. Kepareng dalem mriku matur dhumateng panjenengan.
bile anggun kula matur ing mantunipun lepat nyuwun pangapunten. Ora apa. Menawi sinuhun Prabu menika ngendikanipun kakang temengku. Oh. Menawi putranipun saged tentremaken saged bengkas karya wonten ing mriki. Marang Kencana mriki. Marang Kencana mriki. Nanging kasunyatanipun njenengan dereng pirsa. Oh. Permadi
Permadi sinuwun. Iye, saya sinuwun Kakang Patih. Sing sakit ngundurke ya anak kula Sancaka, pun bukti. Lha sinuwun. Alhamdulillah lolo kae. Jenenge sapa mau Permadi? Naminipun Permadi, menawi panjenengan dereng pitados monggo kula aturi murba piyambak kaliyan si Permadi. Wes, le. Eh, di sudi. Eh, ditimbali. Ditimbali di. Jenenge Permadi, lha Kowe ngundang aku Pak Dhe, aku untuk mbok budi opo piye? Hah? Cometan wae aku iki Ratu Parangkencana. Silun kerak usul, Pak. Ora kuwi sing sampe kok galak-galak. Nggih kula. Piye? Coba aturke. Jare manut pratelane Patih. Iki mau jare kowe sing bisa mitulungi kabeh kawula ana ing Kraton Parangkencana. Mboten. Kowe iso jare iso ngundurke kabeh. Lho cetha mboten ngoten kok ketika ngomong iki ora ana te. Kowe iso jenggo mental te. Wonten dalem sewu nggih sinuwun wangsa dewa. Bilih ing kalenggahan menika sayektos ingkang saged ngunduraken prajurit saking Trajumas nggih Permadi Dede Raden Sancaka. Kula seksinipun. Kowe piye? Angge jarene Permadi Jare Sancaka iki sing bener sing endi? Angge tetep anakku lho Permadi. Ingkang leres. Raden, mboten Raden Sancaka nanging Permadi sinuwun. Yo po. Di. Kowe iki jare ngateke apa ora dijak omong kok. Di. Yo po iki. Tanya iki ning kraton nganggo sego sito. Di. Samidi. Kowe iki mek lungguh sing ape. Jenengmu Samidi apa Sumadi? Permadi. Permadi. Iki bojone sampean nggih? Heeh. Ayu nggih? Ayu. Jadi sing kanggo mboten iki sembrono. Sing kanggo repot iki ngisan. Halo, Gus. Nggih. Halo, Gus sing ape? Jare sapa ature Patih Pramudya iki mau jarene kowe sing iso ngalahke prajurit Joko Trajumas, bener? Mboten. Oh, nggih to, Cak. Sampeyan iki ngono-ngono mawon lho. Sampeyan iku ora seneng wis sedulure mukti. Aja pengingisan apa iki. Untung dalem Patih dadi panutane kabeh kawula nang Parangyana. Monggo kula aturi ndangu malih dateng si Permadi. Kowe iki omong sing bloko. Iki nyang pendopo. Apa bener kowe sing bisa ngalahake prajurit saking Kabupaten Trajumas andahane Gurdapati? Ngeten lho kula niki tak crita, tak dongeng iki. Kulo niku nembe wonten ing sak tengahing wana mendhet rencek niku lho. Oh, pegaweanmu golek rencek kae. Nggih, lha kulo niku krungu wong do gelut. Bareng kulo cedhake kok wonten pawongan sing ditingkes saking tiyang pundi wau? Trajumas. Trajumas niku lho. Menawi mboten lepat niki lho, lho niki lho. Bocah niki lho sing ditingkes saking dipatahi itu bocah niki. Lha niku kulo tulungi kulo keprok kali niki lho. Yang Trajumas niku playu. Nggih. Sing aja dipatahi itu niki wis. Lah iki terus piye? Usane iki piye? Ha? Coba, coba. Aku tak nyuwun pirsa. Apa iki diparagake ngono apa piye? Ha? Lah iki nggih apik kok jane niki. Apik piye? Lah kok niki nak pun pitulungi. Kulo niku nggih disukani ganjaran kok. Ganjaran. Oh apik kuwi. Wah ganjaran niku pen pileh. Heeh. Wonten kepel wonten kepiyah. Sing apal niku Gusti Patih Pramudya niki lho. Nggih niku. Ya apa bener teh? Nggih. Ana kepel ana kepiyah. Kedadosan wonten ing sak tengahing palagan niku kula ngawuri piyambak. Heeh. Wiwitan ngantos pungkasan anggenipun paring ganjaran dateng Permadi. Nggih. Yur ganjarane apa kowe? Hah? Kepir karo kempul kuwi lho. Ngaten nggih. Sinuwun. Menawi panjenengan kepengin pirsa, kados pundi kedadosan ingkang saktektosipun kepareng kula badhe miragakaken. Oh, diperagake. Diperagake. Kena. Kula pinangka dados Raden Sancaka, nanging kula nyuwun paraga setunggal. Sapa putra? Pinangka Permadi. Mboten. Sapa? Nggih, menika. Oh, menggung lira widuna sampeane anger nganggo boro samir sampean omongane ya plethoten aja ngono aja kaya ngono aja widuna iki brojo widuna ora melu-melu kok dielok-eloke lho
Brajawi Guna pinangka paraga sing dadi permati sing diparingi ganjaran. Niki dipraktekno. Dipraktekke. Diwiragake. Ben Sinuwun Prabu Wangsa Dewa cetha. Oh. Ya mbon aku dadi kowe iki. Permati. Si dadi permati. Aku sing dadi Raden Sancaka wonge ketakete mergo anak kagak mangan dhelek. Anak bondo putu donya jare ngono. Ah, ayo, di di permadi. Sing kene, iki dipiragake. Teki rada rene ya. Piragake. Sampeyan kok. Wonten dawuh Raden Sancaka. Aku Raden Sancaka, putrane Tumenggung Brajawiguna. Ya aku. Sampeyan. Aku matur nuwun mbok tulungi ya. Nggih. Mula kang saka kuwi, kowe pantes nampa ganjaran. Mau njaluk ganjaran. Lho nggih to. Iya to. Lah ganjarane apa? Kalih ganjarane. Ganjarane ana werna loro. Napa niki? Kempel karo kepiar. Kowe milih ndi mau? Kulo milih sing kempel kali ngaton. Nggih, kulo milih. Kowe milih sing kempel. Kulo milih sing kempel lagi. Ha iya karo ngaton. Nggih, kulo pun ngaton. Tanpa nono ya ganjaran karo Raden Sancaka. Lho iki ganjaran pas malah. Iki jan kono niku aku nggih ngoten iku kok. Oleh kempel niku. Jotos iki dadi nek kempel dicok. Wih, nek ganjaran kepel. Ganjaran kempel. Lah nek sing ganjaran kepiar iki sing piye? Pilih meneh. Nek kula mung nggih meneh sing kempiah kok. Kliru. Kliru niku pilih sampean niku. Kudu sing kepiah. Lah nggih to. Mun jawab mong ati. Wong kelayak. Piye di permadi? Ganjaran sing kempel piye? Kliru kula milih sing kepiah mawon. Dadi kowe milih sing kepiah. Nggih. Matang meneh. Iki ganjaran sing kepiah saka Raden Sancaka. Tanpa nono ya. Iya. Tuh matane kok. Lah kok ora sebelat. Lah kok niku lho saya siji. Dijene. Kese niku. Ganjaran dijene. Niki ganjaran sepisan mboten lali selawas. Ora lali selawas. Nggih. Wah iki ya ganjaran. Nggih. Gatok nih. Ono ora omong. Lho, sampeyan iki kok tersarate lho. Sarate piye? Ngatong. Ngatong. Kalih mangap. Karo mangap. Lho nggih to. Bajaran karo mangap bareng. Lho niku selawase mboten lali niku. Dadi ora lali nggih. Ngene ora omong nggih mau. Iki ganjaran sing pungkasan saka Raden Sancaka. Nggih. Mangap to? Mangap. Mangap karo ngatong. Nah. Sing selawase ora bakal lali. Ombo dadi yo. Ombo. Ombo. Hah. Iki tambane ora. Cuk, cuk. Nah, kados pekaten kedadosan ingkang dumadi wonten satengahing palagan anggenipun Raden Sancaka paring ganjaran dateng si Permadi. Yen pancen kaya ngono yektine sing bisa mungkasi gawe dudu Raden Sancaka nanging bocah saka Karang Pradisa. Nanging putu dalem sewu. Iya menah. Nah, jan kedadosanipun kados ngaten. Anak kula nggih makarya. Ditoki tenaga ngetoke keringet lah mlaku dateng parang kencana sampeyan. Oh iya bener. Wis aja semelang. Engko uga ndak paringi ganjaran. Nanging ganjaran sing wis tak tetepake. Anggonku wis ngucap kabeh para kawula ana ing sak indinging jagat parang kencana. Minangka pasekset. Ganjaran sing bakal ndak paringake ndak jauh pake kelawan putriku. Ya toh? Ora Raden Sancaka nanging Permadi. Nuwun sewu, iki nopo mboten adil. Ora adil. Lho nggih ah. Padha-padha anak kula nggih ditotohi tenaga. Sisih sembile nyawa sing ilang. Iya, bener. Padha-padha makarya. Ibarat padha ngono nemu gethuk. Lho niki imbang. Nek ngrasa dalem netepe mriku. Kulo iki tetep meri anak kulo mboten trima. Lah terus sing kok karepe? Lah sing lakone niku lak ingkang putri. Kantun milih anak kulo napa Permadi? Oh, lho niku lebih adil no. Dadi mengko nek sing dipilih Sancaka ya tak tetepake tak ganjarke Sancaka. Lho nggih. Oh, ya di dadi kowe mengko nek pancen dipilih putriku ya kowe dadi jodone putriku. Mboten. Mboten kula mboten milih putri sampean mboten lho. Milih sapa? Milih sapa? Wong edan iku. Dadi engko nek
ora dipilih, wis cukup tak ganjar, cukup panggurip. Lah, nek ngoten diadil. Wes, kowe pokoke menang le. Ora lambune bermati. Gatekno pamane kok. Siliramu. Neng ora mergo siliramu wong badan sapoto bakal ndak ganjarake wong loro ki ora. Pilih salah siji ndi sing kok tresnani. Ing antarane Permadi lan Raden Sancaka. Nek Raden Sancaka iki putrane pamanmu Tenggung. Brejo Guna anak kula. Nah. Nek ora ngerti aku bapak ibune ora ngerti kae wong. Menapa sampun dipun keparengaken kapurih kula milih. Milih ning aja nganti kliru, lek milih. Kepareng si Rama. Pripun? Pripun? Kepareng si Ibu. Ya iya ta. Ana ya keri ya. Inji, Ibu meneh kanthi tungkas marang sliramu. Inji, yen milih piyai Kakung, kuwi sing tanggung jawab. Inji. Ala sithik, nanging apik atine ya. Oh, ngaten Inji. Ngestraken dawuh Ibu. Iya ya. Raden Sancaka.
kula paring dawuh Kusumaning Ayu. Monggo kula aturi jumenenge. Kula kedah jumeneng. Woi, cek. Permati. Nek wong sugih jumeneng, nek wong larat ngadeg. Oh iya. Raden Sancaka. Enjing kula Kusumaning Ayu. Saiki tak aturi lumaksana. Kula kedah lumaksana. Wong sugih lumaksana. Pelaku to bento. Wedal sakmenika Kusumaning Ayu. Oh iya mantep. Sing cakra lek. Cih. Singgile diatur sing cakra. Wah. Oh, Sancaka. Pripun kacang? Ora satriya cakra ya, Le. Pripun? Kuwi penyakitan kencing manis. Mboten lho. Putrane sampean kok kaya wong berengen nang mlaku. Lho, berengen piye? Urusan kok iso. Terusno kowe. Pripun? Wis diterusno. Dipun lajengaken. Terusno. Warike cah. Kados pundi Kusumaning Ayu? Ora maido. Cakrak Wibowo wah lumaksane on. Katon gagah pitu. Oh, anak kula Raden Sancaka. Putrane pun Rama Tunggul. Anake bondo. Putune duwe. Ponane Bang Titil. Bang Titil. Permati. Nggih kula. Prabowo. Roh kowe. Nek wong sugih lumaksana, nek wong melarat pelaku. Ya, udah tau orang kowe. Botok ibu gak angger piye
badanipun arum sanget lho Ibu. Tenang. Iji. Tenang ora goyo karo Ibu mboten. Angge mawon menyake mawon kasturi. Ora. Minyake kasturi. Permadi. Coba tanganku ini. Iki maju lho, maju. Rada maju ri. Aduh. Aduh, kene ngopo, Pak? Kene ngopo? Gandanipun mo. Gandane piye iki? Gandanipun banger sanget. Gandane ora ana mabe. Sinten iki, Bu? Aduh. Mboten dalem sewu sinuwun. Gondo ingkang bacen mboten enak menika mboten saking Permadi, nanging jebule Tumenggung Brajawi Guna ngentut. Ngajar, lepas makan aku kok ngentut. Nuwun sewu wong pun kebelet kok. Terus kula niku mboten jarak. Teng bangune sing dhisik dipilih. Mangga rumiyin to, Mang. Rene Permati. Ingkang sabar sinuwun. Putra kepengin duwe garwa. Dipun taliti, Rama. Ditelupi siji, mbok siji. Aduh, Ma. Gedhi-gedhi, Mo. Ya kulino golek rancak. Nuwun sewu, Ndara Putri malah genah niku. Lho pripun? Lah sewane lak kata wong kapale mbrak. Lho. Nggih. Niku lho kelar kapal iki pesiar niku. Iya to. Kapalen gene mek kayu. Eh ngono to. Kleru panompo aku. Jane nggih bejo kok. Kulo jan numpak kapal lho jane sana. Pak kapal pesiar. Rama Permadi. Nggih. Wis ah tetep ora sing tetep iso. Lah piye, Rama? Raden Sancoko. Raden Sancoko. Alah pret. Raden Sancoko. Alah pret. Pancen ora maido. Raden Sancoko piyaine bagus. Gagah pitik sotur tanpa cacat. Leres. Apa meneh yen nitih turangga katon wibawa. Anak kula kok, Pak. Upama to lenggah jajar marang aku. Dadi temanten. Leres. Pantes banget. Mula kanthi kuwi apa meneh kok Permadi wong desa mangane sego telo lungguhe kloso lungguh ning dhuwur kloso pas iya gandane kaya ngene apa iki mboten betah jeneng tur ala rupane beda karo Raden Sancoko mula kanthi kuwi sing tak pilih ora ana liya ya mung Permadi. Iki wis genah sing dipilih. Aja lara atimu ya, Brajawi Guna. Sing dipilih Permadi jagoku ya. Ini yo, rening sing dipilih iki Permadi kanggo ngraketake kono. Dan meneng pamungkuran. Kapan nggih? Kepareng sih Rama. Iya iya. Kepareng sih Bu. Iya iya. Sing ati-ati. Iya Kakak. Mongso Guru, paling pendopo aku kelapati putri kelawan paling mantuku. Pamit sampeyan pamit. Lho kudune Permadi mbok pateni dak rampung. Ngopo dadak kecoi barang? Bodone lho. Nyuwun pangapunten, Kang. Wes ora usah jawab karo anak ratu, karo bakul kacang. Gandengan.
apa kowe? Kulo Telasih. Telasih? Nggih. Rumangsaku Sarise Bunturi kowe. Lho kok Sarise lho? Rene arep lapo? Aku arep goleki Raden Sancoko. Raden Sancoko? Ketemu pirang perkara kowe tepung anakku Raden Sancoko. Iki calon bojoku lho Raden Sancoko. Calon bojo? Bener ya? Bener tau lah? Nggih. Niku pacangan aku ngene iki ora rumangsa mantu terus duwe putu. Mangke rumiyin nggih. Jenengan menika sinten? Tumenggung Braja Wigunana. Wong nomor 3 ning Parang Kencana. Aku Pak Anes Sancoko. Wah, calon para tuwa. Loh, calon. Lha niki panjenengan ta nggih calon para tuwane kula to? Sing calone sapa? Aku dhewe. Bener. Raden Sancoko lak calon bojoku mesti wae panjenengane dadi calon maratuwa. Wis lungo. Nggih. Apik kelakuan. Pripun bakal calon? Aku durung mari kuturo. Panjenengan menika sinten? Lho kok lari wae kok Pak. Nggih. Dados lumrah upami kula nulat pakarti panjenengan kadhiro. Kok banter-banter. Oh yen ngono iki niru bapake nggih. Tetas. Bledos ya. Niki pun bledos. Dadi sing jalari kowe meteng anakku. Nggih. Kowe seneng kepengin njaluk tanggung jawab. Ya mesti wae kepengin njaluk tanggung jawab. Gampang. Gampang? Engko tak nikahno. Arep dinikahno? Ya, ning ngono se lungguh. Ngerok kae. Bocah kono ro. Iki wis wayahe wedhu ki opo? Wedhu. Meteng kok wedhu. Ngomong celewat-celewat. Ana syaraté. Dungokno kowe ben mudeng. Wis ah, aja ngono ah, kok iso. Cukup rungono. Dirungono wae. Telung kecap tok, kowe dadi mantuku dawuh karo Raden Sancoko. Telung kecap tok. Bener. Aku iso dedawuhan karo Raden Sancoko. Bener. Dungok telung kecape menika napa? Ngono ya. Nggih. Kowe mengko teko ana ing Taman Parang Kencana. Teko ning Taman Parang Kencana. Ya. Nek wis tekan Taman Parang Kencana, ya. Kowe ketemu karo putrane Ratu Parang Kencana. Kowe nek ditakoki, telung kecap iki eling-eling nek nganti meleset ora cukup taun. Telung kecap. Nek ditakoki, nggih. Kowe sapa? Aku sapa? Jawab, kula Telasih. Kula Telasih. Rene arep lah apa? Rene arep lah apa? Wangsuli. Aku Wangsuli. Kula madosi bojoku. Kulo madosi bojone kulo. Nah, sing pungkasan, bojomu sapa? Ya, menawa. Bojomu sapa? Banjur bojoku sapa? Oh, ora kok iso. Bojomu sapa? Jawab, bojo kulo Kakang Permadi. Bojo kulo Kakang Permadi. Nah, telung kecap kuwi somong, tak jawabno karo Sancok. Lali yo. Lali yo mulai langsung jawab. Kowe mali mulai ora iso tau. Baleni pisan kan. Kowe sapa? Aku Rante. Rene arep lah apa? Arep goleki bojoku. Bojomu sapa? Sapa mau? Permadi. Bojoku Permadi. Nah, eling-eling wis tidak ndang teko ning Taman Parang Kencana. Ya. Ora ngono kowe iki. Kowe iki bocah desa kok ora iso basa karo piyayi. Lha aku wong desa ya ora iso. Wong bentuk desa ya pinter-pinter kok. Aku iki para tuamu ora mbok ajeni. Ajeni pinten? Ora tak kok mbok ya semu ya kemarin. Sora didage. Dijalo sangute. Sangu. Duwe. Ora ora duwe. Lah sangu apa? Eh sayang. Sayang pisan. Bayangku. Kok kepalanya kagak jero wes antuk nang ngono. Ampun pinten nggih. Ora ketemu mrene. Ampun mrene nggih. Ora. Aja mile. Ya, kowe ngantuk model ngono iku leh-leh.
Thank you.